tasik kanan mamuju brengwan Wilang awit namastu Purma Sidhem Aum awit namastu silat mring Jewang Jagat Karana Sirang tondo kawisane bisana sono sinamulanganing kula wis tumaksih mestantun lampahing Buddha jinantur tutur katara tulat Raden Paradewi Nursita ngupama pramane skara karanta diya tumiyeng jaman purwa mangke tekap wasananing beda tanglenging pralambang patumba-tumba marmo panggung panggung sang Purwengkata sikebyan dumadining wayang Purwa purwakaning kandha nuting basa dunung gunung musara sini naras saya karaos molat saru angrasa wani muruhing diwasa rumong sangru mangsani lur jalma ngilu kaca jar ngakum jarta becik wis kemelar jering pakiran yaiku Satria Amrisani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darup yang Kartika wis kelur putrane kawasa Sarirat Damitri Bawana Puratu Kintusina gilir kemanti temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungkulan mangkarta mangkar kowe sing rambun kowe jamate prabjata dadi padhe kutu-kutu alang katungga durun wono yang burutu dadi beranatan tanpa wicalan padang teraman sinari sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungging jagat petanduk mungup-mungup mungging kalengan pukir abang berkangkah lamun kang saya dilan-dilatuk bumi saya dangu si murup sang Hyang Arka katon semeblak kanan kiri ning abang ismu jenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tarem tukaton ijo ruyu-ruyu amang gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kinemelan gedanu kasil ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah tamis dangu soleng kawula dasih dene larsa ngupaya buka garap Tegal Sawahi anglu silur tanana pedhote sinambi sesendonan sesindinan mikul garulu gune anggiring raja kayane sawan ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arka saya tamu saya inggil wis katemelok sinaring jagat durung kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samyara banyada rebut ijo rebut kekuwung pananggi datan wonten ingkang amadani kekuwung ing praja negara Ndrawadi ya negari ing Dwaraka niki kali 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinega krana negara Ndrawadi dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa makut pegating paninggal kapantuk uruting Cakrawala paneh-paneh cakra ing papisik
sawane kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebeganing masir gumelaring garis pinggir sedaya tanem tuwa kang murakapi pandya betari Slanggar Pasabinan Yayah Rukmisari kang pinanggo Pratiwi pategaring koplo jengkang angrembuyi godhongane ambek kowe nganti kaya mangu-mangu wiwitane polo kependem polo kesimpar polo kemantu sadotan kujiwa jinawi nukulan kang pameng sarasaning diri ingon-ingon raja kaya tek event sansaya ngrembaka lamun yang ngglaring bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang anggunan sing palang labet bisa saking tindak Durjana Cuti samya sayog saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Darawati ing Dwaraka wono gumimbangi gunung anggung rensa mrene lestari tumpur ratu merasatu dadi urung-urang lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun sampet ing sesanggeman sepentebit saking tindak sansaya sinansaya wata winodananing momaci namatan daya dinayan suwi-suwi mapan satri sesiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasaken negaring Durwatana kusuma lagi mancik marang jaman Cana Panja kunjung pasir pawugira jinawi Kemah Ripakarta Tata Raharja dasar guru kang gedhe bore padhang Jawa Tidur kusih tur watu kunjarane tur kasusane manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusarane ngadil bangsa negaring Darawati menangira denu campa dosa maing Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jero Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Wisnumurti ya Sang Narayana ya Sang Padmanaba Nalendra pakuning pemenggang angkung jajahaken katamarisa juga lenggah madaning Damparcana ramantra-mantra Simatunggu Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Sumandawaning kabagyan angija wantah binayang bayang sang janing Apsara-apsari kawis ketingal pandir sagung kang samya semewa Yaya roping samudring daratan datan kanton pisanipun Sang Hyang Anung tetunggiling praja negaring Darawati mewah sang janing para kadanggung sampun ketingal bisa wanira ananging Senopati negaring Darawati satring garba ruci yang lesanpura ananging Sang Raden Daryo Setyaki ya Tambayuda ya Yudana ya Wresniwira ya Singamulanjaya ya Raden Bima Kunting satru kandhat ngayayit nadan kedatan sepiruwa nanging gadhahi kasekten luwih bebasan pinata mendat jina lumenter tumbang bengkung sirudu putung Protatan mokal menawi dadosaken bebeteng tinanggulange praja negaring Darawati sumambung bisa wanira pepatih negaring Darawati pidal mimidara kandhang ananging Sang Rekyarapati Udawa ya Sang Kresnengkara datan kantun ugi bisamanipun putra Darawati saturing marang Garuda ya Sang Raden Samba Wisnubrata ya Sang Kusuma Kilatmaka mulan nalendra Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Warsa kagal dupingawu ning ane pisawanipun ingkang putra nalendra Raju Tresna Sang Prabu Stijaba Narakasura mulan Sang Yapara Seba miwah Nayaka Punggawa samya gandeng masisiran jejal yen lapet pepet pipit prasasat atupan denggel datan posela laben sakathing para seba ing jawi amludak gendera rontek umbul-umbul kegitrang kendandu daya mondeng mungsa labu payung megar mendi jamur baran mungsa rendeng tumbang ngrangapun jati ngaran mungsa katiga paranggal tidem jinem majaring masewakan negari Darawati nadan kudhongan datan ing kebubah samirana datan lumampah kapiyarsa mung suwaraning mradangga mewah pangling paranggana Sigur murwane mangandikan dadi kumangluwi jero mandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan Sri Krasna Yara
sireng mas murup ning langit Surtinon neng base wakan sono maneka warna Puspitengu Diono Myang Manjra Sarwarama Renggeng manik nara Narawata Obro prabanyo kangsu mirat kenyaring teca laliwaran lereng
iki laci siring adet wimbo kekondo amre tiêu phanh ma rupo mando saparan mangambat kungas lamun sira angga guru kaki pamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan ngrangi saka roleh wong tapa engkang wis mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Sukmana mangadili luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara ya Niwang Agung muga tansah ngayomi marang praja negara Ndarawati sak isine ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa ayo ndadekake kaget panglira sira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun piji ana ngarsaning manira Kakang Patih Udawa ing Widara Kandhang bau nduk iki dipaji semban kula pengayoman kula ing Madupada prapting delahan wonten sabda tama paduka sang diwaji semban kula amiji dumateng pisawanipun ingkang abdi pun Patih Udawa sinuwun saestu damel kaget jroning penggalih kula ing jawi sanget kuwatos sing memanah bebasan pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten karsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun diwaji semban kula kepareng kula miji saha
Kula nungsung pawarta kula cumadung dawuh kula tinimbalan sowan ngersanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nduk nggih sinuwun. Ya Kakang Patih Udawa. Kadiparan sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Pranata tata rakiting kaprajan negara Ndarawati mara diagi aturna lan panjenengan ingsun samendhang aja kanthi kengkarempin Kakang Patih Udawa. Menawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan negari Ndarawati. Saestu sedotan badhe nguci pandi. Para kawula samya sayeg saeka kaptyakar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ndarawati. Mendahipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya sami gegladen ulah kridhareng perang. Sawanci-wanci praja paduka katempo parang muka tartentu mboten badhe anggepuk konco. Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang abdi kepatihan remuk kasawana putung semoga kabandhemna sinuwun nduk niki. Ya Kakang Patih Udawa ya. Gawe bombong lan marem penggaling sun teka jangkep kang dadi aturira ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase urip Kakang. Nanging sampun paduka dawaken tartentu kula boten badhe suwala. Namung dereng lan sak samunipun mbok bilih kepareng kula ngaturaken sembah sugeng pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka. Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Ya. Sira atur bekti kelawan panjenengan ingsun ora pangestune ingsun bae tampanana Kakang. Nduk niki. Sampun kawula pundhia karya jimat paribik ndayana ning kasantosan kula sinuwun. Ora liwat prayuga nanggon mulunggu sampun boten kirang prayogi sartane padha tatanen barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibuk. Aja nganti ingkang padha sahur manuk jeneng ingsun Nedya Nembrama saha mbabarake wigatining masewakan Kakang Udawa. Menawi ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula namung saged pangestu padha dawuh paduka sinuwun. Nduk niki. Ya Kakang Udawa ya. Ora pangling uga pisomane kadangingpun Kakang Dimas Setyaki Yayi Garbaruci. Dimas Setyaki padha kanthi raharja sak pratamana ngersaningpun Kakang Yayi kadangingpun Kakang. Tansah pinahi kawitadaning sambikala sowan kula Koko Prabu wonten ngersanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Boten manggelangan setunggal punapa anggen kula sowan ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sowan kula tebih saking Rupita parang kula ngaturaken sembah sugeng pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Setyaki. Siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuku wae tampanana ya Di. Niki sampun kawula pundhi dadosna jimat paribi mugi dayane kasantosan kula sinuwun. Ora liwat prayoga nunggon mulungguh Setyaki sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Sombo anak anungane ndita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa sakwise pun Rama nyaketake sanjaning para kawula sartane para nayaka Punggawa ana ing Prajanegara Ndarawati ora pangling iki katon pisowane kadangmu ing Traju Tresna Samba marata diagibagekna pisowane kadangmu tuwa ya kadangmu ya anakku Setija Bumantara Kasura Samba kula nono nggih Rama Prabu kemareng kula badhe matur ngersanipun Koko Prabu Setija Bumantara Kasura. Ya Samba mara diage matura. Kakang Prabu Setija sarawuh paduka Kakang Prabu Setija Bumantara Kasura wonten ngersanipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Prabu. Bela dalah. Jagat pangestu karo wayah Bathara jagat ya kadangipun Kakang Dimas Samba Kusuma kilat maka ing marang Garuda. Di siya diatur bekti kelawan pun Kakang arep pangestunipun Kakang wae tampanana ya Di. Nggih sampun kula pundi Kakang. Mboten langkung kasekna lenggah paduka. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Angger Setija wilujeng rawuhipun. Paman Garbaruci wilujeng pisoman kula. Kula ngaturaken sembah paman, kula tampi dawuh sami-sami. Angger Setija wilujeng rawuhipun nggih. Siwa Udawa inggih wa. Kula ngaturaken bekti wa. Nggih, kula tampi dawuh sami-sami. Setija wonten dawuh. Sakwise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi raharja sak praptamu. Anakku lanang Setija Bumantara Kasura. Nunamen pasang Kalimantan bitir binong ngluduni dumawing tawang tuwang Rama Prabu. Lepat ning tolak manuki sawanipun ingkang putra pun Setija Bumantara Kasura tartentu damel kaget jroning penggalipun paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna.
Wontene sowan kula ingkang tanpa tinimbalan. Sengkan-sengkan tanpa pepuyan sowan ngersanipun paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Estunipun ing mekaten wilujeng bisawanipun ingkang putra pun Setija Bumunur Kasura boten manggalangan setunggal punapa. Mbah bilih dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rama Prabu. Iya. Setija wis tak tampa sembahmu lan pangestunipun Rama wae tampanana. Nggih, sampun kawula pundi dadosna jimat paribik ndayana ning kasantosan. Sak banjure mesti wae gawe kaget penggalihipun Rama teka tanpa tinimbalan. Sira semanana ngersaning pun Rama ning Prajanegara Ndarawati. Setija ning ngapa, Nggih? Nggih. Kepareng kula dipun kemarengaken matur kula nedya munjuk atur ngarsa paduka Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya, marata diage matura. Nggih. Rama Prabu ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ingkang minangka putra saking paduka Nalindra Ndarawati pun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya tak tampa. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak sartanipun sowan kula menika awit kula pikantuk sasmita bilih ingkang putra pun Setija Bumunur Kasura ing Traju Tresna menika tigang dalu kapengker utawi tigang hari kapengker wonten dinten anggara kasih kula nampi sasmita saking para Jawata bilih kula kedah anggayuh ambudidaya wujudipun kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Senopati. Awit para Jawa badhe matedaken wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Senopati. Rama Prabu, wontene menawa ingkang dados wigatosipun dene kula sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu. Cobito mang penggalih cobi dipun titik. Sampun ngantos ing sakmangke kula kawon kalian kadang kuling pringgondanipun Yayi Gatotkaca. Awit rikala semanten kula nampi badhe nampi kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Topeng Waja kula mboten kasembadan la wekdal punika. Kula badhe gayuh wujudipun kanugrahan ingkang aran Wahyu Senopati kula kedah kasembadan gayuh kanugrahan menika sampun ngantos ing sakmangke kula kadhisikan dening kadang kuling pringgondanipun Yayi Gatotkaca mila saking mriku Gandeng Paduka menika ingkang minangka tetuak wonten Prajanegari Ngamarta. Gandeng Paduka menika ingkang minangka sesepuhipun para Pandhawa wekdal punika kula ingkang putra piyambak pun Setija kula badhe nyuwun dana pitulung kula nyuwun senjata pitulung kersa lan sukulan penggalih paduka Kanjeng Rama Prabu sabiyantu kalih ingkang putra ing Traju Tresna nggayuh wujuding Wahyu Senopati. Rama Prabu anjreng kang puspita rum silireng samirana mri sekar ngas kandhanya maweh raras retnaning driya
Bathara jagat Setija kula wonten dawuh. Gawe kaget penggalihipun Rama sareng pun Rama nampa. Ature sira anakku lanang ing Traju Tresna. Nggih. Ngene ya Setija. Titah mono dikeparengake gayuh utawa dikeparengake budidaya suwijining kanugrahan ingkang mesti bakal para dewa matedhakake wujuding kanugrahan iki nanging mangerti ya nggir kalamun pun Rama ingkang bakal sakbiyantu kelawan Gatotkaca kuwi yektine ora kaya sing mbok sawang yektine ora kaya sing mbok westani yen to pun Rama kuwi ora tresna kelawan sira. Lho, nyuwun pangapunten. Teka paduka langkung mangertos dumateng lambe atinipun ingkang putra. Setija wonten dawuh. Yektine sing jeneng wong tuwa kelawan anak mono bisa mangerteni kelawan apa kang dirasakake. Lah, menekaten. Wekdal punika kula suwun supados paduka Kanjeng Rama Prabu sampun ngantos ndombani kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca sampun ngantos ing sakmangke Gatotkaca nggayuh kanugrahan ingkang aran Wahyu Senopati. Sakmangke Wahyu Senopati kedah manjing wonten angganipun ingkang putrapun Setija Bumunur Kasura. Mengko dhisik ya nggih, mengko dhisik sing jeneng wong bakal nggayuh kanugrahan mono ora bisa srana cepet, ora bisa srana sira bakal langsung bisa nggayuh wujuding kanugrahan nanging yen to wong kepengin utawa suwijining titah duweni gegayuhan mono kudu bisa ngrasake rekasa luwih dhisik luwih-luwih wong sing duweni gegayuhan kepengin gayuh suwijining kanugrahan mono gedhe pacobane sartane bakal abot sanggane yen to sira mung jagake kelawan wong tuwa sira ya aku ya ingsun ya pun Rama ora bakal lulus sartane ora bakal jujur sempulur nggone wahyu utawa kanugrahan manjing ana ing ragamu nanging kula nuwun sewu menawi mekaten paduka mboten tresna kaliyan ingkang putra jalaran wekdal punika kula ugi ngawuningani sartanipun kula ugi pikantuk kabar kula ugi angsal pawartos bilih wekdal punika kadang kula pun Gatotkaca ing pringgondane badhe gayuh kanugrahan malakepara badhe dipun jumenengaken Senopati wonten Praja Negari Ngamarta. Paduka boten tresna kaliyan ingkang putra. Tartemtu ing sakmangke paduka Kanjeng Rama badhe mbelani sartanipun ndombani saha nggayuhaken wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Senopati dumateng kadang kula ing pringgondane. Lagi mekaten napa mboten? Nggih, kula nuwun sewu. Paman setyaki kados pundi? Mengkeriyen Koko Prabu Kresna mriku kewajibanipun sanes kok nggayuhaken kanugrahan dumateng Angger Gatotkaca mriku babar pisan boten. Nanging Kanjeng Koko Prabu mriku ingkang sedados lantaran Kanjeng Koko Prabu Kresna mriku minangka sesepuhipun para Pandhawa. Tartentu menawi para Pandhawa gadhah gegayuhan, tartentu tetarusan dumateng Koko Prabu Kresna kados pundi prayoganipun, kados pundi saenipun. Boten kuateges Koko Prabu Kresna boten tresna kaliyan Jigandika mriku babar pisan boten. Nanging menika kewajibanipun Koko Prabu Kresna minangka dados pujangga wonten Praja Negari Ngamarta dados pujangganipun para Pandhawa. Paman mengkeriyen kados pundi? Menika sanes perkawis kewajiban nanging menika perkawis kulawarga. Liripun kados pundi? Cobito ingkang sowan wonten mriki menika nyuwun kanugrahan ingkang aran Wahyu Senopati menika putra saking Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna inggih kula inggih pun Setija. Nggih, liripun menika perkawis kulawarga sampun ngantos dipun campur kalian perkawis kewajiban. Meneng ngantos sing sakmangke Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna menika estu nggadahi kewajiban minangka pujangganipun para Pandhawa. Nanging nek Koko utawi Rama Prabu kalah dhisik babagan perkawis kulawarga kalian kewajiban boten saged dipun timbang abot antawisipun kewajiban kaliyan perkawis kulawarga. Tartentu kok Rama Prabu Kresna langkung ngeboti dumateng perkawisipun inggih perkawis kulawarga mboten saged dipun campur paman. Nanging kula nuwun sewu sampun wonten mriki menika sanes perkawis kewajiban sanes perkawisipun Nayaka Punggawa Ndarawati. Menika perkawisipun putra kaliyan tiyang sepuh bapak karo anak. Mekaten. Panjenengan wonten mriki menika namung lenggah sampun kendel kemawon. Oh nggih pun. Wis menengo wae to kowe iki ora. Ngono entuk wedang wis gek meneng. Nggih.
Wis ora sah kakean rembug, ora sah ngenehi usul sing kepiye-kepiye. Nggih sampun kula sumanggaken dumateng Koko Prabu Kresna. Setyaki Wonten dawuh. menenga luwih dhisik ya, Di. Nggih. Wis aku tak meneng bae aku. Ngono wae malah apik ora. Wis gek ndelok ngrungokke mangan pacitan nek ngelih ya pesen bakmi kono. Nggih, Kang. Setijo nanging ngene ya ngger kados pundi? Iki perkara kewajiban iki abot ndak sandang yen to kewajiban iki nganti mengko ndak tinggal. Menawi ngaten jeneng andika mboten tresna kaliyan Kang Putra. Lho, ora kok le ora tresna. Mboten tresna. Awit paduka langkung ngeboti langkung badhe mbelani sartanipun dombani dumateng kadang kula pun Gatotkaca. Menawi sak mangke kula pesthekaken parijeng andika mboten kersa gayuhaken, malah kula ingkang rawe-rawe rantas malang-malang putung kula badhe nerabas Praja Negara Ngamarta Wahyu Senopati badhe kula suwun Rama Prabu. Sigra-sigra yen mermana kanca sigra ngragen nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrombak ing wadya Kurta-kurare kakiri kiri Rawa nanggana magawe gelari wang jagat pangestu ora wayah nur jagat setija wonten dawuh. Kaget aku bareng pun Rama jarwani alus-alus kelawan jeneng sira. Nanging jebul tinemune anakku lanang sing banget tak tresnani kok malah ora bisa mangerteni marang kahanan. Mboten saged mangertosi dumateng kawontenanipun kados pundi. Nyatanipun sampun cetha wela-wela bilih paduka mboten tresna kaliyan Kang Putra pun setija nanging paduka tresna langkung tresna kan kadang kuling pringgondanipun Yayi Gatotkaca. Cetha bilih paduka mboten kersa sak biyantu dumateng kawula. Nggayuh wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Senopati. Lho mengko dhisik, ora kok le aku ora kersa utawa ora kok lir aku ora gelem nggayuhke Wahyu Senopati kelawan kowe kuwi babar pisan ora. Nanging iki ngene ya ngger, iki ngene iki kewajibanipun Rama. Sing luwih dhisik kudu ndak rampungake. Ana paribasane kusumaning bangsa mono. Luwih dhisikke kewajiban kaprajan tinimbang dhisikke pakaryan utawa kewajiban kulawargane. Okeh contone akeh kedadiane aja nganti salah tampa ya ngger mboten kula sampun mesthekaken bilih paduka mboten belani dumateng Kang Putra pun setija. Lire kepiye njur nek kowe mestheke nek to aku ora belani karo kowe njur kowe arep ngopo? Mboten badhe kula damel macak bilih dinten sak menika kula mesthekaken sampun cetha welo-welo bilih paduka Kanjeng Rama Prabu Kresna mboten tresna kalian kula. Ing mekaten kula mboten badhe siyos nggayuh wujuding kanugrahan Wahyu Senopati lirmu. Njur kowe arep ngopo? Kula badhe pados dalaning sirna. Wekasaning sak mangke ning ngantos kula mboten siyos nggayuh utawi kedunungan Wahyu Senopati aluwung kula mboten nyumurupi gelaring jagat. Endahing lintang seming rembulan Rama Prabu. Jagat ndrodhok rasane ngati Gusti Jo. Bareng sira anakku matur yen to ngasih aku ora nggayuhke Wahyu Senopati, lah kok kowe malah arep golek dalaning pati. Mengko dhisik Stijo. Mengko dhisik digelar digulung aja banjur duweni sloga sing kaya mangkono.
ginanipun menapa kula dados anak Ndarawati. Nek kula ndek pepinginan siji wae kok ora tau kasembatan. Kula mung kepengin gayuh Wasyu Senopati kok ora digayuhke. Jajal anak-anak Pandhawa liyane kon golek iki kon gayuhke iki mesti langsung kasembatan. Kula niki kurang apa leh kula sabar. Kula niki kurang apa minangka anak Ndarawati sabar. Kula niki anak ning ora tau diopeni karo wong tuane ming tinggal blayang minggat. Lunga ning paran. Wekdal punika kula namung nyuwun setunggal kemawon Rama Prabu saestu kula menika namung kepengin setunggal kemawon. Inggih menika kula kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Kula kepengin dipun gayuhaken Wahyu Senopati. Ya. Iya setija ya. Ora suwe meneh panjalukmu bakal kasembadan menapa estu? Iya, bakal kasembadan. Bakal ndak gayuhake ya kuwi wujuding Wahyu Senopati. Waduh, matur sembah nuwun Rama Prabu. Koko Prabu Kresna kula nyuwun sewu. Setyaki ngopo? Nuwun sewu. Menika pakartinipun ingkang putra Punangger Setijo menika sampun minger saking dalang sing bener. Lho, lire piye? Cobi to. Menapa wonten serananipun wong ayu arep nggayuh kanugrahan? Kok ginake sarana meksa menika menapa wonten cariyosipun? Lho lungguh sik Setyaki iki rak anakku. Iki anakku iki perkarane aku karo anakku Setijo. Ya Bumanara Kasureng Traju Tresna. Lah nggih. Anak menika nek pakartine apik ya dibelani nek mboten apik ya mboten usah dibelani. Setyaki wonten dawuh. Coba nek kowe duwe anak, nggih. Kowe duwe anak terus anakmu motah duweni gegayuhan njaluk karo kowe ya karo bapakne. Nggih. Terus kowe ora maringke. Banjur anakmu muni sampun Rama kula tak pados dalaning sirna kemawon menawi paduka mboten nggayuhaken menapa ingkang kula gayuh. Kepiye rasamu kepiye? Lehmu nenimbang kowe arep mbelani anakmu kepiye? Iki anakku lho Setyaki. Anakku arep golek dalaning sirna merga aku ora nggayuhke apa sing dikarepke kelawan anakku, rasaku abot. Kepiye? Mungguhmu kepiye? Coba penggalian. Lah nek kula nggih tergantung anake. Nek gegayuhane anak kula niku sae, mesti kula dukung. Nek gegayuhane anak kula niku mboten sae, nalisir saking anggering kautaman, modar mbok ben. Niku lho laning ora laning. Cobi Bang Penggali, manggelar manggulung sampun ngantos pakartinipun Angkara ingkang putra pun Setijo. Iki angger Bumanara Kasura menika sampun ngantos dipun belani Paman Cobi to. Kula suwun paduka kendel, kula mboten kesel kok kon leren. Lho. Menika perkawis kula warga, menika perkawis kula kaliyan Rama Prabu Kresna. Sampun ngantos cawe-cawe perkawis menika. Rama Prabu Kresna badhe belani dumateng kula, nggih kajengipun belani. Lho ngaten lho nggih. Nika ngaten lho. Niki ngaten lho niki. Kula tak matur yen. Nyelo wektale. Sing jeneng wong tuwa karo anak niku nggih nuwun sewu. Anak ki ora selawase bener, wong tuwa ki ya ora selawase bener. Wong tuwa kena-kena wae mbelani anak ning ditonton pakartine anak ki kaya ngapa. Liripun. Nek pakartine anak menika becik, pakartinipun putra menika sae badhe mikul dhuwur mendem jero derajatipun tiyang sepuh menika nggih monggo-monggo mawon menika nggih sae-sae mawon. Nek pakartine anake Wiyangkara murka, coba anake arep tumindak maksiat njaluk sangu ning wong tuwa niku napa member. Wong tuwane ya ngehke niku napa member. Contone kula. Kula niki napa seprana seprene dadi panjak teng burine Sinuwun Kresna nggih kula.
Sinuwun Kresna men mboten mantun Kanjeng ngoten niku ya Mas. Lah iya to Kakang Udawa. Lah nggih. Cobi Mang Benggale. Ning nuwun sewu. Mengko sanes perkawisipun paman Garba Ruci, sanes perkawisipun Tiyang Ndorowati. Nanging menika perkawisipun kula kalian tiyang sepuh kula pun Rama Prabu Kresna. Lah nggih monggo. Monggo mawon niku. Ning jagung bakarane tanggung perkarane kula mboten melu-melu. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi setija wonten dawuh ora suwe bakal ndak gayake wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Senopati ya sing mbok karepke. Waduh kadene kejugurkan wukir sari kelpaning samudra matunggalipun ingkang putra teka gegayuhan kula dipun pinangkani saking paduka Kanjeng Rama Prabu Kresna. Ya wis ning mengko dhisik ya nggih. Wektu dina iki negara Ndorowati bakal ketekan Daya. Daya iki kudu ndak rampungke perkarane keparengipun mundur luwih dhisik saka kedaton. Aku bakal methuke nglawan Daya iki. Punuk nun ngestaken dawuh nyun pamit mandal pasilan ngati-ati sejaya bocah cilik nggih. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrek kanggang
kawita denjeng-denjengan jagat pangestu para wayah Bathara jagat ora pangkel ngiki praptane anakku lanang ing jangkar bumi Antareja padha kanthi prayoga sartane raharja sak praptamunggir anakku cah bagus nunamin pasangkel mantabit nebina ngono dene jumawang tawang tuwang Wa Prabu kepareng kula sowan wonten ngarsa paduka Sang Prabu Sri Bathara Kresna Wilujeng piswanipun ingkang putring jangkar bumi pun Antaraja kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna Prabu. Iya Antaraja tak tampa. Ora pengestune wong tuwa wae tampan ana ya nggih. Sampun kawula pundhian dadosna jimat paribe. Ndayanane kasantosan. Sabanjure apa kang dadi wigatine teka sengkan-sengkan datan pepoyan tanpa tinimbalan. Sowan mono ngersaning Wong Prabu. Mekaten Wong Prabu sowan kula ingkang sepisan. Ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna tunggap angka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula dapur dipun utus dening Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Bilih dinten sakmenika kula kedah sowan wonten ngarsa paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Ewa sing rembag rikala semanten jroning pasewakan negari Ngamarta. Prabu Puntadewa sartanipun para Pandhawa wonten negari Ngamarta badhe anampi kanugrahan. Inggih boten saking badhe nampi kanugrahan menika pun kadang kula ing pringgondanipun Dimas Gatotkaca. Kanugrahan ingkang dipun wastani inggih menika pun Wahyu Senopati ingkang sakmangke badhe dipun gayuh dening kadang kula pun Gatotkaca. Sabanjure nggih salajengipun kula kadhawuhan sowan wonten ngersa paduka Prabu Indrawati wonten Praja Negari Indrawati wa sing rembag sartanipun wigatosipun kula badhe ambayong dhumateng rawuhipun paduka Prabu Sri Bathara Kresna kinen rawuh wonten Praja Negari Ngamarta saperlu paring pangestu saha nyekseni tuwin dados lantaran tumedhakipun Wahyu Senopati ingkang badhe dipun gayuh dening kadang kula pun Gatotkaca. Kula wale-wale menapa sowan kula Wa Prabu badhe ngebun enjang Jawa sonten sowan kula badhe ngemis lilan sukulan penggalih paduka Kanjeng Prabu sowan kula badhe ambayong dhumateng rawuh paduka Kanjeng Prabu kinen rawuh wonten Praja Negari Ngamarta saperlu nyekseni saha dados lantaran pun kadang kula pun Dimas Gatotkaca nampi kanugrahan inggih menika pun Wahyu Senopati menawi paduka kersa rawuh wonten Praja Negari Ngamarta kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Jernyatanipun sumpah prasetya kula lan para Pandhawa badhe kasembadan awit menawi ngantos kula mboten nganti paduka Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten Praja Negari Ngamarta isin menawi kula badhe wangsul wonten Praja Negari Ngamarta menawi kersa rawuh kula ngaturaken panuwun nanging menawi mboten kersa alasan lan sababipun menapa kula nyuwun katerangan gumathok Wa Prabu Kakyatri sang kabeh nguri nanggul kinempit-kempit dosang retaning bawana jagat pangestu para wayah lur jagat Antaraja wonten timbalan iki ngene ya ngger nggih kados pundi wektu dina iki Wa Prabu durung bisa menehi katerangan bab isa lan orane Punwa sowan prapta ning negara Ngamarta. Lho, liripun kados pundi? Merga ana suwijining kewajiban. Ya ana suwijining jejiban kaprajan negara Ndarawati sing wektu dina iki kudu ndak rampungi luwih dhisik. Waduh. Menawi ngaten dereng kantenan bilih paduka saged rawuh wonten Praja Ngamarta. Ya mengko yen ta wis rampung kewajiban ning Praja Negara Ndarawati Punwa bakal sowan ana ngersaning kadang-kadangku para Pandhawa keparengipun Balya sira Balya ana ing negara Ngamarta aturna kelawan kadang-kadangku kelawan pepundhenmu para Pandhawa
Lamun wektu dina iki pun durung bisa sowan ing Praja Ngamarta. Mboten. Kula mboten badhe wangsul, kula badhe nenggani wonten Praja Negari Ndarawati ngantos sakpurnanipun kewajibanipun Prabu Sri Bathara Kresna ya wis mangsa baranga. Nanging pun durung bisa matur sartane durung bisa mening katrangan dina iki ya Antareja. Nggih, matur sembah nuwun kula tenggo wonten Praja Negari Ndarawati. Oh Prabu. Sing sang Katrigumulung mangrama ing wadya Kurdakura rek kiri wilah keparat panus maing jajalanat Rama Prabu Setija kepiye kula midhanget pirembagan anggenipun kadang kula pun Antareja sowan. Lah kok panas ati kula. Lho. Sababe apa mengkene to? Paduka mriku malah ndombani dumateng pun Gatotkaca. Lho. Tembunge pun Rama sing ndombani kelawan Gatotkaca ndi coba? Nyatanipun wau. Paduka badhe sowan wonten Praja Negari Ngamarta menawi sampun rampit kewajibanipun. Paduka Kanjeng Rama, cobi kewajiban ingkang pundi? Lho, kewajiban kuwi ya aku nggayuhke Wahyu Senopati karo kowe, ora kok kewajiban liyane kuwi ora. Oh. Ngaten. Iya. Waduh, tiwas. Erosi kula. Ya apa neh? Tiwas kula mboten trima. Mula ya Setija nek ngrungokke rembug kuwi aja mung separo-separo, mboten benjang wetah kula emplok kabeh. Lajeng keparengipun sak mangke putra anggenipun badhe nggayuh Wahyu Senopati kedah kados pundi? Tunggunen pethukno nglawan Antareja. Yen to sira bisa ngundurke kelawan Antareja, wektu dina iki uga Wahyu Senopati ndak gayuhake kelawan sira Setija. Lah nyuwun pamit. Madal pasilanku badhe ngunduraken dumarang kadang kula pun Antareja. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Setija. Setyaki kowe ngopo menteleng? Ora kedhep kowe nyawang panjenengan ingsun. Ngopo kukur-kukur dada? Gatel. Ngopo kowe maju eneng kuwi ganti apa? Koko Prabu, piye? Kula seprana seprene ngetutke panjenengan kula suwita wonten Prajanegara Ndarawati. Kawit babat kok nembe niki ati kula kecewa. Lho. Lire ati kula gelo. Ati kula kuciwa jroning penggalih kula kecewa. Lho. Sebabe kok kowe duweni pangrasa sing ngono kelawan panjenengan ingsun? Jawab itu. Ingkang putra mriku pakartine boten prayogi, ingkang putra mriku pakartine watake
Angkara putine Candala. Lah kok dibelani? Lho, kae anakku. Lah nggih. Kula nayakane panjenengan. Lho, kowe nayaka terus ngopo? Kewajibanmu ngopo? Nata kaprajan Negara Ndrawati. Pangkatmu Bupati. lho. Kok bupati? Pangkatmu Senopati. senopati ku wajibane Jaga katentremaning praja. Linmas. sik to ngene. Perkara setija kelawan aku, setija arep nggayuh Wasi Senopati ku tak takon, iki perkara apa? Perkawis kulawarga. Pangkatmu mau Senopati. kewajibane Jaga katentremaning praja. lah kok melu-melu. Yo ben. Perkara melu-melu lan botene wong kula iki ya kawula Ndrawati, kula iki ya nayaka Ndrawati, kula sing nderekke panjenengan. Nek pakartine sampean kaya ngono kuwi apa pantes dibelani? Heeh. Udawa ngopo? Mbuh. Gurwaton heeh ngono kok kula wis anggere enek rembug, anggere enek ngomongan kok. Njur sirmu kowe arep ngopo? Kula mboten trima. Tantrimamu kepiye? Kula arep metu saka Senopati. Lho lho. Kowe sing dadi senopati sapa? Mban mburi nika. Mang daftar anggota baru. Loker. Loker apa? Lowongan pekerjaan. Kowe arep metu saka kasenopaten. Medal. Njur kowe nek wis ora arep dadi senopati, kowe njur arep ngopo? Wong lehmu duweni pangupa jiwa kuwi mung nderekke kelan panjenengan ingsun. Nggih mengki dodolan napa to napa. Kula nyalek ya isih kepilih. Padake ora. Kowe ora trima? Mboten. Kowe ora trima banjur kowe arep metu saka kasenopaten. Medal. Lire dasare Napa kula kedah damel surat keterangan coba. Kula metu niku mergo kula ora seneng karo pakartine Ratu Ndrawati. pakartiku sing endi? Sampeyan ora mawas diri yo. Ora eling nek wis natoni kawula semene mbane. Lho, natoni kepiye? Lah niku wau. Pakartine angger setija, angkara kok dibelani. Cara kula anak arep golek dalaning pati nek pakartine elek biyen mudiar. Ora semangkean. Dulu kok marang kerik? Gatel. Wis arep metu. Medal. Ya wis, ora apa-apa, tak trima lila lan legawa. Ndrawati jejer Ndrawati ora ning Setyakine ora apa-apa ora ndadekke perkara. Lah nggih. Njabut Setyaki teng simpingan liyane nggih kathah. Ora kudu kula. Pun ngaten mawon cekaos. Setyaki, Mboten dawuh. kowe iki wis dudu Senopati Ndrawati kok kowe isih ning kene metu kono. Lah karep kula. Keraton Ndrawati semene gedene iki sing bangun kawula Ndrawati. Lho kowe sapa? Kawula Ndrawati. Kula melu gotong royong. Kula melu sambatan. Jaman semono sing dadi seksi konsumsi kula. Dadi niki hak masyarakat keraton iki hak umum. Perkara kula arep kelekaran teng mriki mboten masalah. Semangkean ora. Pun medal. Metu karepmu ora karepmu. Lah nggih. Kowe ngopo kowe Udawa kowe arep ngopo? Kula nggih ajeng medal. Sebabe pun boten betah. Mun 45 menit boyok kula nganti keju. Lambemu ora. Kowe ngopo kowe? Kula mboten trima oleh pakartini panjenengan. Njur kowe Medal saking kepatihan. metu ya metu. Nggih. Nyuwun sangune. Lho kok njaluk sangu barang? Lho, wong niku nek arep pensiun mesti enten
pesangone. Ora ana, wis kono metu. Wah, kok beda karo Setyaki mau ya. Kowe lah kono apik-apik kok aku malah ditundung sisan kowe minggat to. Nggih. Wes metu ngene sisan ora. Kakang Udawa, pripun? Ora sah laku dodok. Awake dhewe dudu nayaka, ora sah nyembah. Tuwa awake dhewe karo kuwi. Setan ora. Udawa kok lah kok dadi pakartine do sak geleme kaya ngene Setyaki do kaya ngene sak geleme Samba wonten dawuh maju rene bakal dawuh lawan sira Yayi. Nggih. Kaya wis purna jejiban pasewakan dina iki nggih keparengipun Rama Prabu bubarna kang padha seba jeneng ingsun nedya kondur ngedaton. Kakang Udawa, pripun? Kowe ana sing gelem didhawuhi karo Prabu Kresna bandhem bataku raine. Aduh, nyuwun pangapunten, kula mboten mantun Rama Prabu. Lah. Ya kok do sak geleme dhewe lah. Ben sisan kraton remuk ya ben. Salahe ratu dipakarti karo anak ya ora dipilah-pilah. Lah nggih. Kula dhewe ya ora cocok ora rumaja. Mban, kula wonten maring dawuh sinuwun maju mrene nggih. Mengke riyen tak ngejokke boyok. Iya. Wonten dawuh sinuwun. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun nedya kondur ngedaton nok ngestaken dawuh nganu ngapunten mboten mantun nek raku ora rampung iki sapa iki Yanti. Aku kok dadi lemu kaya ngono? Ya ben meteng kok. Mban, Wonten dawuh. bubarna kang padha seba ingsun kondur ngedaton. Nggih, non ngestaken dawuh. Bareng nyun pamit madal wasilah. Ejian. Kok ditangkis kaya pencak silat ora? Kono bubarna. Nggih, ngestaken dawuh. Nyun pamit madal wasilah. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kok memang gendal. Nyun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Aduh. Ola. Reget to kraton. Nun, nyuwun pamit. Urung tak kongkon. Oh nggih. Diteni kempit. Sapa-sapa diancem ora? Budhalo nganti Sang Hyang Surya kinarya madangi lakumu, Yanti. Nun ngestaken dawuh.